Junior. Iya, tebakan desit ngenteni mengandung aku pengen. Iya. Ya, ya, ya kami keke. Ya, tebakan karo Lucy. Ya, kamu pengantin, pengantin salin ya. Wis. Jarang aja lalai lur. Bahagia ya lur ya. Bahagia. Bahagia lur. Ayo. Asmoro lereng lawu. Dados. Penyu kang tumetes melesi bumi gawa rasa kang rerontok hati ngerontok hati kan sepi ademi telan iki kang dadi seksi ing lereng lawu ngen kunungku pawartamu duh kang mas jejempining tresnaku siji mung tenggelam
ngerti rapakal menjani.